Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Elsifa Saadah Berusaha yang siap menghibur Anda dimanapun berada. Sugeng injing konco-konco sedoyo. Pripun kabare? Mugi-mugi podo sae, sehat, seger waras. Diadoke sekalane dicedakno rezekine. Ayo iki isuk-isuk padha maca Al-Fatihah kanggo awake dhewe-dhewe ben diwanai kesehatan, keselamatan, perlindungan dimanapun berada. Ayo monggo bareng-bareng. Fa'umul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina amin. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kabeh sedaya kanca-kanca sedulur, keluarga, wong tua, bojo, anak, wis pokoke kabeh diparingi seger waras, sehat, panjang umur, diadohke sekalane dicedhakne rezekine. Amin amin bro amin. Nah, iki aku arep bangun ke anak bangun tidur. Ayo, kira-kira apa iku wis gelem tangi apa durung ya? Ayo gugah yuk. Nah, ora digugah wis ora tangi-tangi. Ayo gugah yuk. Ayo gugah Sailo, hisana, hisana Sailo. Iki bangun ke anak. Hisana. Wa. Siang to kaito pencongan. Oke. Okay. Nah, iki bocah wis tangi. Pinter kok sikatan dhewe. Mea sae lo. Mea. Le kemlek wo. Tangi dhewe, sikatan dhewe, cuci muka dhewe, pinter ah. Sae lo omong cukup lah ya. Wah. Very good. Rak nangis, rak tau nangis. Kita mong awet kelas TK. Aku merindu arep ngisi sarapan biasa, sarapane koko kran. Jajal tak tawani nggowo bahasa Jawa ya. Sayang, Mea. Sarapan sik ah. Mudeng kan. Lek kemlek. Lemeng sak dadece kang comate. Ya ya. Reti lho, soalnya betina tak tawani. Sayang, sarapan sik lo. Sampe ya. Sae lo. Oh, iya. Betina iku dek nene tak celok ngene. Sae lo elek, buka, buka, buka ame ya. Holah, holah. Sik sin lah. Kae to ah. Cukup pura? Cukup pura? Mantan. Kau? Hah? Kau? Kau. Oke. Okay. Sudah cece cuy ya, siang bensin ya. Oke. Nah, iki mau wis ngei sarapan anak, aku arep masuk ke baju. Iki mau bajunya wis tak sentikani. Arep masuk ke baju, nenggon lemari. Nah, iki baju iki arep tak pindah ning kene. Dokok ke lemari sik ya. Heh.
Iki mau nganu bar tak setelikani nyambi cah kerjaan nyambi anak cek turu tinggal nyetliko anak sarapan nyambi kerjaan liane. Nah ora disambing ini kyo kerjaane numpuk numpuk mau jenengane momong bocah ya pura. Lah hanger ini kyo laran ganti cah sing kanggo cuci dhewe sing dimasukke ning lemari yo dhewe wong Cina. Wong Cina ki kakean aturan nek ning gone dhewe wis hanger ngene iki wis apik-apike yo cah nek ning omah. Ayo, sapa sing kepengin kerja ning luar negeri? Kerjane sing ngene iki, makane aku nggawe konten sehari-hariku kerja ning kene ben supaya kanca-kanca sing kepengin kerja ning kene sing gurung tau kerja ning luar negeri ben ro kaadaane kerja ning luar negeri iki koyo piye ngono cah. Jadi yo aja bosen-bosen ngikuti channel Elsifa Saadah Berusaha. Semangat. Kudu semangat. Pokoke kerjaan apa wae digawe seneng. Atine digawe seneng ben betah mulih nggawa duit hasil ya kan. Kalian ngene iki ning omah padha ngopo cah? Ngene iki. Do jagung ya. Kumpul tangga-tangga ngono kuwi ya. Pokok men hawane seneng ning omah pokok men cah. Tenan. Hari-hari kumpul-kumpul dadine ora bosen jenuh nak ngene iki wis. Dukule wis ning jero omah isone kumpul-kumpul kanca-kanca ya nak libur tok ngono kae. Isone metu ya nak ngepasi blonjo apa tuku apa ngono. Ngejane melu kerja wong era. Kudu men sabar, sabar. Nah, iki mau aku wis rampung masukno baju kae dan iki aku apa lanjut bersih-bersih wis cukup sak menit sik ya mengko meneh nek ana waktu neh tak nggawe video atau konten ben supaya ne kanca-kanca reti keseharianku ning kene wis pokok men muga-muga kabeh kanca-kanca padha seger waras sehat panjang umur di cedak nur segini di adoke skala nih. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Elsifa Saadah hobe tanganku kena nganu wajan. Bye bye.